pamundhutipun Mas Ruben saking Kediri. Matur nuwun. Terima kasih. Obat-obat lombok kadang lurus kadang menggok. Aku pengen oleh jenak. Tahunan aku oleh dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Obat-obat lombok kadang lurus kadang menggok. Dongakno ben kapok aku pengen oleh jenak. Wes tahunan aku oleh dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Sekar maju rasa Ruben saking Kediri. Ya, susah itu tak ada gunanya. Beno santri lulusan pondok. Aku cek lawan mas dorong tau ketemu. Sarungan gawe soko. Assalamualaikum lakono bapak emlero. Sewangi ngempet orang ngerokok. Macak sopan ben koyo kang pondok. Elah sungguh lali nyaplok. Jare bapake aku koyo santri pemok. Lombok kadang lurus kadang menggok. Dongakno ben kapok aku pengen oleh jenak. Wes tahunan aku oleh dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Lurus kadang menggok. Dongakno ben kapok aku pengen oleh jenak. Wes tahunan aku oleh dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Obat-obat lombok kadang lurus kadang menggok. Dongakno ben kapok aku pengen oleh jenak. Wes tahunan aku oleh dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Obat-obat lombok kadang lurus kadang menggok. Dongakno ben kapok aku pengen oleh jenak. Tahunan aku oleh dadi preman. Pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih. Memenuhi request dari keluarga besar yang hadir dari mana Pak? Nur Pamutan? Dari Kediri ya, dari Kediri Kota Tahu.